Para pamirsah, salah setunggaling bukti sejarah perjuangan perjuanganku sumeneng bangsa ing salebeting jagi kamardikan, nggih menika Kretek Bantar. Kretek Bantar ingkang dumunung ing sak nginggiling Leben Progo lan nyabetaken lalatan Kabupaten Kulon Progo lan Bantul, mujutaken setunggaling kretek ingkang ngemu sejarah perjuanganing bangsa Indonesia nalika jagi kamardikan. Duk Rikolo zaman perjuangan, kretek menikau dipun bela-bela nikandi putaing ngudiro pecaing jojo, dening kusumani bongso, nalika bading krebat saking panjagining walanti. Kretek menikau gadah kalenggan ingkang medok sangat, tumprapipun walanti Duk Rikolo zaman semanten, jalaran uki dados mergi utami, ingkang nyambetaken Purworejo, Kebumen, Purwokerto, Keporo, Jakarta, lan kangge ngintun pasukan menopo dinikabetan padin tenan. Saking mboten maben menawi Walandi tetep badhe ngwaosi kretek menika saking tentara keamanan rakyat. Kasunyatan sejarah kolowau satjatosipun dados salah setunggaling bab ingkang saged kangge narik kawigatosan sae pelancong saking monconegari negari menapa lokal. Kretek bantar, mujudakaken bukti sejarah perjuangan bangsa Indonesia ing sak salebeting jagi kamardikan. Kawontenaneng kretek ing wekdal samnika ugi tasih ketingal kiat sinau so sawetawis aspal ingkang wonten ingkang wonten ugi saperangan sampun klothok. Pambangunaning kretek bantar ugi sampun ngetrepaken setunggaling teknologi ingkang modern ing jamanipun. Pangembanganing pambangan kretek bantar ingkang panjangipun ngancik 108 meter menika kaleksanan ing taun 1921. dasar catatan sejarah ingkang kagambar ing, ing Towilvis Ing wulan Desember 1948, ing gojuni 1949 ing Kretek Bantar menika nate dumados peperangan ingkang ngedhap-edabi antawisipun gerilyawan TNI kalian tentara Walandi saperlu ngrebataken papan ingkang metok menika. Mincul hukam Jenderal Purnawiran Susilo Sudarman netepaken bilih Kretek Bantar minangka monumen perjuangan. Mekaten palapuranipun Jatmiko Hadi saking Kulon Progo.